Badhe gareng katuran minggah wonten ing pepanggungan panjenenganipun Ibu Susi kadherekaken kalian Pak Winarto. Bu Susi sekalian Pak Winarto. Nggih, Pak PLT Sekda. Tindak panggung. Nggih, nyuwun berkahipun Pak Win lan Bu Susi nggih. Wus kapungkur atiku kanggo Gayeng ten Mas. Ingin napa? Gayeng. Oh nggih, alhamdulillah Pak. Berarti rabine sabda anu nggih. Napa? Kanca-kancane diaturi mriko. Kon nyapa ki? Arep kon nyapa? Iya. Kalau gebruk-gebruk niku nggih saged to, Pak. Nggih. Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu luar biasa Mas Putut. Penggemar jenengan niki semakin tambah. Jadi grade jenengan sudah semakin meningkat. Inilah aset Kabupaten Magetan. Tepuk tangan untuk Mas Putut. Napa Pak? TikTok kula malah sudo sabarene. Kula niku dalang ya, dalang. Kula niku termasuk seniore Mas Putut. Tapi saya sudah bangga sekali Mas Putut sudah bisa meneruskan. Ada satu kesempatan waktu niku kula niku nganti nggunakake tumpeng kuning. Oke. Kula potong tongkat estafet saya berikan Mas Putut. Alhamdulillah. Sudah diseseni di Magetan. Ya, tepuk tangan untuk Pak Winarto ugi. Ikhlas ikhlas. Luar biasa sekali. Jadi tolong kanca-kanca didukung semuanya nggih. Siap. Khususon menika datang warga masyarakat, Mas Putut didukung supaya semakin Magetan itu muncul di dunia seni budaya. Termasuk Mbak Elesia nggih, Mbak nggih. Luar biasa Mbak Elesia wis. Ya, Mas Gareng mboten paten luar biasa nggih, Pak. mboten wong niku jare kethek. Oh nggih, kethek wonten nggih. Pak Win. Halo, Mas Kethek. Nggih. Nggih niki anu Mbak Susi, bulurah Ibu nggih. Susi nggih. Oh, monggo bulurah pun. Kula nderekke bulurah mawon timbangane bulurah rada ndredeg nggih. Jenengan mboten badhe ngedalaken suwanten Mas, Pak. Suara apa? Suara. Biasane hukum panggung, Pak. Nek mboten ngedalaken suwanten niku ninggali ngoten nggih. Ya wis tak tinggali donga wae lah. Aku nek kulino ninggali donga. Nggih. Alhamdulillah Pak Bin nggih. Monggo niki Bu Suci badhe ngaturaken pepeling. Oh iya. Nggih. Siap nggih Bu Susi nggih. Pepeling. Mesti nek anu napa jenenge badhe nanggap ampun sapana mulih wayangan nggih Bu nggih. Makanya kalau mau kan sampun kuaturaken. Terus Pak Lurah, Bu Lurah, Pak Kades, sedaya kemawon monggo kita nyengkuyung sareng-sareng untuk menghidupkan kembali tradisi dan seni budaya nggih. Khususnya Bersih wayang desa niku tetep. Khususnya wayang kulit. Walang sakit Wayang kulit. Wayang kulit. Wayang kulit niki dalang tok lho Mas niki teng mriki niki. Wes nggih. Niki dalang sing rebab niki dalang. Alah pisan. Gerong niki dalang ruwat niki, Pak. Nggih dalang. Lah sing bonang niku nggih dalang Magetan. Nggih Mas Ragil. Mas Ragil. Lah niku dalang Medion. Pancen khusus malam ini PY-PY dibantali sedaya Pak. Nggih, sing gampang nika ya go tuwekan. Semoga sehat ya, Dik ya. Nggih, nika dalang manten Pak. Nggih. Are sing ngenong kae wis untune nganti entek wis. Nggih. Nggih, monggo Bu Suci. Bu Susi. Bu Susi. Oh, Bu Susi. Bu Susi iki mbokku. Oh iya. Bu Susi monggo ngaturaken pepeling. Oh nggih. Nyuwun pangapunten badhe nyarirani piyambak kanthi bawa langkung rumiyin Ibu. Mboten, langsung nggih. Niki sing mbayari jenengan aja diperintah Mas, men sak karepe Mas. Lho kok piye to sampean ki kok malah wah wis. Maksud kula ki mbok timbang kleru kok Mas. Wis sampean wis. Mas, Bu Susi iki Bu Susi
Nika mungkin khusus Pak Degane dipun potong nggih. Oh, to jenengan potong ngantek resik to. Kula tenang, Mas. Lho, sampean ikhlas begini berarti. Wong wis lunas kok. Nggih. Niki Waranggono Magetan Mas Purute urung dikenalke ya. Nggih. Kenal padha. Mangke kula kenalaken Pak. Nggih, niki. Nggih. Iki Uun ki pindah Magetan karo Naryo. Nggih, pindah Magetan. Mangke sing disuwun ngoten nggih Pak Pin nggih. Nggih. Monggo niki Bu Susi niki. Siap. Pepil nggih. Langsung nggih Bu, berarti Langsung mawon aja. Oke, Langsung siap. kesuwen marai ora menarik Mas Luman. Oke, siap nggih. Mesake Mbak Lisa ben Nggih, dinikmati oleh warga Nggih. masyarakat. Monggo. Monggo, pepiling dados Mas monggo. Tak umlah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya. Wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake Tak jogete, Mbak. Sampai terus, Mbak. Timbang waktu untuk tansah dicoba Ayo, Las. yen berjamaah Subuh. Oke, tepuk tangan untuk Mbak Minata. Burlan asar. Ngadoke dan maghrib lan isa. Ayo, salat Jasa Broto iku perintah agama limang waktu kudu tansah dijaga
Matur suwun ingkang sangat Pak Win. Pak Win sehat selalu. Alhamdulillah sehat, Mas. Naringan lancar berkah barokah. Amin, amin, amin. Ibu amin. Susi terima Ibu Susi, matur kasih. nuwun. Sampun ngregeng gayengaken. Nggih, meling mawon Nggih. lewat YouTube Siap. ngaturaken sungkem dhumateng Pak De Purbo, nggih. Oh, nggih to. Nggih to. Lho jenengan sing ngatur kita Pak De Purbo. Oke, siap. Bapak senek jenengan iki kan apa namanya? Meh. Pak Nggih. Purbo Maksudnya Pak Purbo Carita Ponorogo. Purbo Asmara. Purbo Sasongko. Kae sasong. Sampeyan ben ora Saya kira nek Purbo Sasongko. Lho ngopo Matur nuwun. Matur nuwun Pak Win. Nggih, matur suwun, nggih. Tudung Sukses, tudung sukses. tudung tok gendak ya. Matur suwun Pak Win, Ibu Susi. Oke, matur nuwun Mas Gareng. Pak Winarto kalian Bu Susi. Betul. Nggih,